Satus. Tarik. Satus. Alim dulu, Allahumma sholli ala Muhammad. Solehan nggih. Besok dadi Bupati Banyumas nggih. Ora apa-apa bupatine wadon. Tenang saja, subhanul yaum rijalul ghad. Anak-anak hari ini adalah pemimpin masa yang akan datang. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi sallu alai. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillah. Ya Rabbi salli alai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin imamil muttaqin sayyidil ghiri muhajjalin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin attahirin subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim wa man ahsanu kawlam mimman da'a ilallah mimman da'a ilallahi wa amila saniha wa qala innani minal muslimin wa qulan nabiyu sallallahu alaihi wasallam man salaka darikan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu darikan ilal jannah Allahumma wa qala aydan man ahya sunnati faqad ahabani وَمَنْ أَحَبَنِي كَانَ مَعِي فِي الْجَنَّةِ أَمِّنْ اللَّهُمَا يَا رَبَّلْ أما بعد حضرت المحترم المكرم para alim, para kiai, guru-guru kita, ulama-ulama kita, para alim kita, kiai-kiai kita, Rasanipun Romo Kyai Haji Miftahul Khairi ingkang tansah kula ta'zimi kula mulyaken kita sedaya cadhong barokah ilmunipun Allahumma amin. Ingkang tansah kula hormati selaku pengasuh TPQ Al Istiqomah. Rasanipun Romo Kyai Waris Rito Hirin tansah kula hormati kula ta'zimi kula mulyaken lan ugi sedaya dewan asatid asatidah konten TPG Al Istiqomah, konten Semingkir, Kali Salak yang saya ta'zimi, yang saya hormati, serta keluarga besar pengurus PAC nopo dene MWCNU Kebasen, pengasuh ranting maupun pengasuh anak ranting Semingkir, pengasuh ranting Kali Salak, Dewan Suriah Tanwidiyah Ibu Muslimat Fatayat GP Ansor Banser, rekan-rekan Nita Ibnu IPBNU yang saya banggakan. Santriwan, santriwati, lan wali santri wonten Semingkir ingkang tansah kula hormati, keluarga besar pemerintah Forkombinsa Kebasen, ngarsanipun Bapak Camat yang mewakili dari jajaran Polsek, Bapak Babin Kamtibmas yang saya hormati, Babinsa yang saya hormati, serta seluruhnya yang saya banggakan. Keluarga besar Masjid Al Istiqomah, keluarga besar TPQ Al Istiqomah, mugo-mugo kulon jenengan istiqomah ibadah Allahumma. Jajaran panitia yang saya hormati, sedoyo warga masyarakat Semingkir, warga masyarakat Kali Salak, warga masyarakat Kebasen, serta Binangun Kecamatan Banyumas, sekitarnya seluruhnya yang saya hormati, sedoyo poro penduduk-penduduk suwargo. Memang kulon jenengan aja nganti pesimis, kon pada optimis. Barang kulo tingali semangat ngaji anak-anak serta wali santri, kok iyo kulo mantep, sedoyo niki kabeh mlebu suwarga. Mungkari pantes apa ora? Mungkari pantas apa? Tapi tenang baik, barokah seneng ngaji, seneng tolabul ilmi,
Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Sapa wonge rekasa padang golet ilmu lantaran munggah gunung mudun gunung kangelan ana watu wadas dilewati, ana watu gregel dilewati, ana kali ontong dilewati. Kula seneng banget. Kenapa walaupun lewat pasinggangan kepenak tapi nyong milih lewat kali ontong? Kenapa mergane semakin angel dalane semakin gede ganja? Mbok menawang esok nyong dadi bupati ta yang dandani maksudnya kaya niku. Allahumma amin. Ngamini pake di amin iki alhamdulillah. Ingkang tansah kula hormati wong nyatane sedaya penduduk swarga man salah kadarikan yaltamisu fi ilman sapa wonge gelem ngambah suku ngejak golet ilmu rekasa kabeh dilakoni tapi semangat talabul ilmi maka digawe gampang ngambah swargane Allah. Allahumma ingkang tansah kula hormati ugi Bapak Imron yang saya hormati dan seluruh sedaya ingkang boten saged kula sepat asma karimipun setunggal-setunggal saestu satuhu kula takdimi kula mulyakaken. Monggo Bapak Ibu sareng-sareng kita derekaken manukung pun sing ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala bi qaulina alhamdulillahi rabbil. Salawat salam tercurah kepada baginda kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita nantikan, yang kita harapkan syafaat milain dunia tumugi benjang wonten akhirat. Amin. Allahumma siji kuncine swarga miftahul jannah. Kalau miftahul khair berarti kuncine kebagusan. Tapi miftahul jannah kuncine swarga adalah la ilaha il. Kenang apa kulo Pak Babin? Kenang apa saya mantep masyarakat kali salah kali ontong seminggir sekitarnya kok kulo mantep banget masyarakat kali salah kepenak munggah swarga wong nyata nih kuncine swarga kecekel malam hari ini sarang-sarang la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Eyang Hamengkubuwono III. Eyang Hamengkubuwono III adalah seorang raja tapi nilai-nilai kesantriannya luar biasa. Eyang Hamengkubuwono III niku menggantikan Eyang Hamengkubuwono II, HB2 menggantikan HB1, HB1 putra saking Amangkurat IV. Amangkurat IV putra saking Pakubuwono I, Pakubuwono I putra saking Amangkurat I. Putra Amangkurat I niku putra saking sapa? Amangkurat I putra saking Sultan Agung Hanyokrawati, niku Hadi Prabu Hanyokrawati, niku putranipun Danang Sutawijaya, terkenale Panembahan Senopati, Panembahan Senopati putrane Ki Ageng Pemanahan, Ki Ageng Pemanahan murid Enjang Sunan Kalijaga. Anggo blangkon. Nom, ya rada gondrong, ya rada gering, tur ganteng banget. Sapa Sunan Kalijaga? Sunan Kalijaga. Iya. Sunan Kalijaga niku muride sapa? Muride Zuriyah por Nabi. Nggih niku Sunan Kalijaga niku ngaji guru pertama kepada Sayyid Makhtum Ibrahim, terkenal Sunan Bonang sing gawe gamelan. Sunan Bonang punya adik namanya Syed Sarifuddin Raden Qasim, terkenale Sunan Derajat sing gawe tembang mocopat cacahe 11. Wiwit saka tembang Mas Kumambang, Micil, Kinanti, Sinom, Asmarandana, Gambuh, Dandang Gula, Durma, Pangkur, kemudian Megatruh, Pocung, terakhir Sluku-Sluku Bapak. Terakhir lagune pocung, dipocung mlebu lawang ciut, mulane wong tua diarani buyut, siap-siap mlebu lawang padang aku dek-dek gege. Nggih napa nggih? Sunan Derajat, Sunan Bonang putra saking Sayyid Ali rahmatillah Raden Ngampel rahmatullah, nggih niku Sunan Ngampel Surabaya. Sunan Ngampel putra saking sapa? Saking Sayyid Maulana Malik Ibrahim Asmoro Gondi, terkenale Sunan
napa Gresik. Gresik putra saking sapa? Sayyid Jamaluddin Al-Husain Al-Kabir, wong Jawa duwene Hanacaraka. Hanacaraka Datasawala padha jayanya monggo Bathonga. Kon ngucap Sayyid Jamaluddin, Jamaluddin Al-Husain Al-Kabir, Al-Kabir kangelan metune Syekh Jumadil Kubra. Duriyah niku saking Kanjeng Nabi nek diurut disampai ke atas sampai kepada Sayyid Ubaidillah. Saking Sayyid Ubaidillah dari siapa? Dari Sayyid Muhammad An-Naqib. Muhammad An-Naqib saking Sayyid Ali Uraiti. Ali Uraiti saking Sayyid Ja'far Sotik. Ja'far Sotik saking Sayyid Muhammad Bakir. Muhammad Bakir saking Sayyid Ali Zainal Abidin. Sayyid Ali saking Sayyidina Husain. Husain saking Sayyidina Ali. Sayyidina Ali saking baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kula matur kaya niki maksudnya apa? Ini sebagai penyemangat anak-anak kita. Kalau tidak ada Ramagai Miftahul Khair, kalau tidak ada Ramagai Tohirin, tangeh lamun kulun jenengan kenal karo Kanjeng Nabi. Ada kalimat laula murabbi lama arofna robbi, laula ulama lama arofnal ambia, laula murabbi nekoranana murabbi ruhina kiai-kiai kita. Lama arofna robbi, kulon jenengan ora bakal kenal karo Gusti Allah. Laulal ulama nekoranana parangan limpara ulama, lama arofnal ambiya, kulon jenengan ora bakal kenal karo Kanjeng Nabi. Kenal bebabar blas apa maning lakoni sunai Kanjeng Nabi. Sedangkan Kanjeng Nabi dawuh man ahya sunnati, sapa baik masyarakat kali salak sing lakoni dengan menghidupkan sunnahku kata Nabi, faqad ahabani bakal tak cintai, bakal tak demeni, bakal tak tresnani. Waman ahabani lan sapa bae masyarakat kali salak sing tak tresnani, kana ma'i fil jannah, bareng-bareng karo aku sing tak demeni nang swargane Gusti Allah. Nang swargane Gusti Allah. Kita bisa kenal karo Kanjeng Nabi, kita bisa ngerti sunah Nabi apa bae sekang sapa para kiai. Hari ini ada gerakan rosa melu kiai, kiai anak kalane salah, melu langsung bae maring Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ora duwe dosa, Kanjeng Nabi maksum ora duwe dosa. Nang tak takon bisa ngerti Kanjeng Nabi maksum kang sapa? Ya kang kiai nyatane ngakoni kiai. Kita ngaji mulane di dalam Fatihah, di situ ada kalimat ihdinas siratal mustaqim. Bocah-bocah biapal. Ihdinas siratal mustaqim. Artinya apa? Artinya mbuh. Apa? Tunjukkanlah jalan yang sing lurus sing kepriwe? Ya sing saya sing kepriwe. Manut kiai leres. Kenapa? Setelah itu ada kalimat siratal ladzina an'amta alaihim, yaitu dalane sapa sing lempeng, dalane orang-orang yang telah engkau beri nikmat. Sopo dalane guru-guru kita, dalane kiai-kiai kita yang ilmunya para kiai sampai kepada baginda Rasul Muhammad. Ini yang namanya sanad keilmuan. Kita langsung karo Kanjeng Nabi, oh akal kita sing ora nyandrak. Sedangkan sahabat saja kaya Sayyidina Umar, kaya Sayyidina Ali, kaya Sayyidina Abu Bakar ngaji kepada Kanjeng Nabi. Sahabat murid Kanjeng Nabi, sahabat bertanya, ya Rasul, tulunglah kula diwarai carane salat. Kanjeng Nabi dawuh, sallu kama raaitumuni usolli, salatlah kalian kaya kowe ndeleng aku salat. Kanjeng Nabi punya murid namanya sahabat. Jeng Nabi seda sahabat ngedek dadi guru. Sahabat duwe murid namanya tabiin. Tabiin punya murid. Sampai kepada guru-guru kita. Lah guru kita ngajar kulon jenengan. Ini namanya sanad keilmuan. Guru itu sangat penting. Wong Fatihah saja mengatakan dalan sing lempeng sing kepriwe, yaitu ihdinas siratal mustaqim. Sing lempeng sing kepriwe nak, yaitu siratal ladzina an'amta alaihim, yaitu jalannya orang-orang yang telah engkau beri nikmat. Guru-guru kita, kiai-kiai kita, ulama-ulama kita, masyayikh kita, muallim kita, murabbi kita. Di situ tidak ada kalimat sirotoka,
Dalan sing lempeng jalannya engkau ya Allah. Mboten. Kenapa? Kenapa mboten sirotoka? Kita beda karo Allah. Kita ndak mampu. Mulane kon pada sadar diri, sadar rai, sadar posisi. Begitu guys. Sadar diri, sadar rai, sadar posisi. Allah niku laisa kamislihi syai'un. Allah mboten dahar, kita dela-dela mangan. Allah mboten ngunjuk, kita dela-dela nginum. Allah mboten duwe garwa, lah kita termasuk ulin ya kepengin duwe. Nek wong gemien pinter, wong gemien kuwi kados Mbah Yai Miftah, Mbah Yai Tohirin niku nek carati yang sepuriin niku le mastani kan leres garwa putra. Soale nek cara kali salah wis bener, garwa putra, garwa putra, garwa putra. Kenapa? Garwa dulu baru peputra. Siki kan ora, siki dadene sing dadi sing akeh anak bojo. Mergane apa gawe enak disit nembe. Gina bangge. Mulane Allah mboten garwa, kita butuh nikah, kita butuh istri, kita butuh naungan seorang istri di dalam keluarga sebagai calon apa induk bagi anak-anak kita, sebagai pendidik pertama al-um madrasatul ula, ibu adalah pendidik pertama bagi anak-anak kita. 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 Kita lo aja kali. Ibu perempuan hebat lu, luar biasa. Maka sirotoka mboten, jalannya engkau ya Allah yang kita tiru mboten. Kita ndak bisa kenal, ndak bisa niru Allah mboten. Kita butuh makhluk Allah. Qiyamuhu binafsihi. Kan bocah-bocah pada ngaji Allah wujud kita mbaqob mukhalafatu lil hawa tizi qiyamuhu binafsihi wahdaniyat kudrat iradat ilmu hayat. Gina bangge qiyamu binafsi ngedek jejet tanpa butuh bantuan makhluk. Lah kita butuh makhluk, kita butuh nikah. Tanakahu wa tanasadu, nikahlah dan punya anaklah kalian mencetak di dunia waladin solehin yada'ula, anak soleh-soleh, anak mati nih wong tua, anak-anak pada gelem dongak-dongak nah wong tua. Gina bangge luar. Maka di situ kalimatnya dek siratal ladzina an'amta 'alaihim, jalan siapa yang kita tiru, jalan guru-guru kita. Kita bisa ngerti alif bata Kang Rama Kiai Tohirin dan ustaz-ustazahnya. Kita bisa ngerti salat carane Kang Sapa dari Kanjeng Nabi, ndak bisa langsung Kanjeng Nabi, dari guru-guru kita yang ilmu beliau sampai kepada Kanjeng Nabi. Ini namanya sanad keilmuan. Allahumma shalli ala Muhammad. Kembali ke pengajian. Hamengkubono III punya anak wadon, termasuk diantaranya punya istri selir namanya Dia Ayu Mangkorowati. Kemudian punya anak kecil namanya Raden Mas Mustohar. Nama kecilnya Raden Mas Mustohar, bareng gede namanya Raden Mas Ontowiryo. Lahir tanggal 11 November 1785. Ketika besar namanya Pangeran Diponegoro. Niku putra HP 3, apa ngobono di 3. Lah niki HP 3 niki juga punya seanak perempuan. Anak perempuan kocapa, anak perempuan kie, nyatane anak rojo, anak nalendro, dasare ayu. Ayu ne wong jaman kuna niku ayu sing temenanan. Ora kaya jaman wong watu jaman siki. Penuh dengan obat-obatan. Sektin ker, blush on, foundation, anggo kunir, anggo... di parut na Laos bangsa ini keraine menghilang na panu. Ya temenan, kalau zaman dulu ayune di samping ayu temenan nomor loro ketambahan tirakat. Kepengen ayu sing temenan anak tirakat tindarani temenan. Kaya Nabi Adam, Nabi Adam ketika nang swarga kan full AC, mudun nang alam dunia. Eh beto, min hajami akabe mudun nang dunia. Adam, Hawa, Iblis mudun kabe bleng. Nabi Adam kaget, kaget nang alam dunia. Wong nang swarga langka serengenge, bareng nang dunia ana serengenge. Kulite gosong, kaget. Kaget.
butuh apa? Skincare. Tapi kan skincare Nabi Adam ora kaya skincare zaman siki. Wong wadon siki kan pada rata-rata pada nganggo skincare. Raine glowing, sikile polang. Nini Mariati seneng banget kayak keprok-keprok omega Iza. Allahumma shalli ala Muhammad. Wis ta, pokoke ngaji sing penting seneng. Allahumma temenan. Lah, Nabi Adam ketika kulite gosong niku cara nikune yang ngadu maring Allah, ya Allah kulite kula gosong pripun? Dam, kulitmu balik putih. Kaya mau nek pripun ya Allah? Puasa. Puasane napa ya Allah? Puasa di setengah bulan, tanggal 15, tanggal 13, 14, 15 ngarepi bulan purnama sira puasa. Namanya puasa ayyamul bid. Puasa ayyamul bid tanggal 13, 14, 15. Tanggal 13 puasa, 14 puasa, 15 puasa. Nek puasa di hari akhir bulan namanya puasa ayyamusud, puasa hari gelap. Angger puasa hari terang namanya puasa ayyamul bid tanggal 13, 14, 15. Ke sekin kere Nabi Adam. Lajeng niki kembali ke Dewi Mangkorowati duwe anak sapa? Diponegoro. Niku garwa P3. Di garwa yang lain Hamengko Bonetiko punya anak wadon dasare ayune temenanan, dasare seneng tirakat, ora mokal akeh sing padha seneng, akeh sing padha nglamar. Sing lamar otomatis ya balung-balung gedhe, ngrenyong kan balung cilik yang ngriling-gril kaya kiye. Ki balunge balung gedhe. Nyatane ra orane ya anake adipati. Cara mriki ya adipati mrapat. Jaga kaiman dibagi telu. Cilacap dan sebagainya. Merapat adipati merapat dibagi papat wong Banyumas putrane papat, nggih, Banyumas putrane papat. Cara gampangane ya putrane adipati lah, raorane ya pada-pada anake sultan. Ngerkaya nyong ya angel lah kon duwe bojo sapa anak raja. Tapi sing lamar gogoh-gogoh kabeh. Pinter-pinter kabeh. Ganteng kabeh. Blangkonan kabeh. Gondrong kabeh. Dalang kabeh. Pinter kabeh. Kocapa jenenge wong ya priwe ya arep nglamar wong wadon otomatis ya skemene wis maca. Ki kira-kira kepriwe nyong arep duwe bojo ki. Oke. Sing kira-kira mampu nglamar, sing kocapa sing tekan nglamar putri HB3 wong balung gede kabeh, wong pinter kabeh, wong pangkat kabeh, wong jabatan kabeh, wong digdaya kabeh, wong selengen kabeh, wong balung gede kabeh. Terkumpul wong patang puluh. Otomatis Sultan Habetiku ora wani mutusi. Soalnya apa? Sing lamar lebih dari satu. Angger sing ditunjuk siji, sing liya padha ora terima. Dene nyong ora diterima, kurang gagah nyong apa? Kan kaya gampangane, kurang bagus apa? Ora terima. Akhirnya Sultan Habetiku sing lamar lebih dari dua, dikumpulaken wong patang puluh. Wis cukup wong patang puluh, sampun. Kan jengeyang, wis sampun. Oke, wis kumpul wong patang puluh. Ada seorang santri namanya Mas Ahmad. Udu anak raja, udu anak Nalendra, udu anak adipati, udu anak sapa-sapa, mung anake wong tani biasa, tapi perkara kiai nyatane wong seorang santri. Mas Ahmad nimbrung kumpul wong patang bulu siji. Akhirnya Mbah HB3 Sultan Hamengkubuwono III Eyang HB3 dawuh, anak-anakku kabeh, kowe padha kumpul perlune duwe karep sing apik. Wong nyatane niate ibadah karo anakku wadon. Siji pun Eyang matur nuwun kelawan kowe kabeh. Kaping pindho mbok gedhe luput tepune yang dipangapura. Kaping telu anakku iki calone nglairake putu-putuku. Sing tegadang putu-putuku sing padha gelem dongak-dongakna aku nalikane aku mati. Mulane aku kepengin silahkan sapa bae kena mboyong anakku wadon tapi tulung aku njaluk kudangan satu perkara rosake-ake. Dadi ning jenengane sup duwe anak wadon ditembung nang wong lanang lewi kang siji iki bae nggih ditiru ki ditiru dicontoh nggih
jaluk kudangan. Terserah apa jaluk pesawat sing nang alun-alun Banyumas dibedul apa terserah. Terserah sampean. Jaluk dibedul kan nang arep masjid Nur Sulaiman bedul kaya pesawatnya apa terserah. Apa wringin kembar dibedul mangga. Tapi Sultan Hapetiko nyuwune ora baen-baen. Nyuwun apa Eyang? Aku mung jaluk satu. Nopo Eyang? Aku mung jaluk manuk gemek. Sing moni jam siji wengi. Manuk gemek sing moni jam siji wengi. Ngertos manuk gemek? Manuk gemek. Mlakune kok. Manuk gemek sing moni jam siji wengi. Manuk kok moni jam siji? Manuk gemek sing moni jam siji wengi. Sedoyo anake adipati wong nyatane wong sugi kabeh mampu tuku padange, mampu tuku senter, mampu tuku lentera, mampu tuku Petromak wong nyatane regane larang waktu semono. Ora kabeh wong duwe kudu wong sing selengen sing duwe Petromak. Wengi-wengi kon goleki manuk. Manuk sing moni jam siji wengi. Kabeh anake adipati pada seneng. Gih, nyong sing arep oli. Kenapa? Ramaku wong suge. Nyong tayung tuku Petromak. Nyong tayung tuku lampu. Nyong tung tuku keng. Golet manuk gemek nang alas. Sing moni jam siji wengi. Oke. Mas Ahmad kocap pak langsung nopo. Pesimis. Aduh, iya ya. Dari sini saja nyong wis kalah. Nyong ora duwe modal. Apa maning dadak tuku Petromak sing regane larange kaya kae apa nyong mampu ora bakal mampu paling karo geni diopor urung kecekel manuk wis mlayu disit mung kena geni. Lah nggih mung kena geni kepriwe kiye wis pesimis. Liyane anak adipati seneng wong nyatane ramane wong sugi keluargane sugi mesti mampu golet senter sing go golet manuk gemek sing moni jam siji wong wengi. Kocapan niki santri ora kurangan akal. Sing digolet adalah ridallah fi ridho waliden, suhtullah fi suhtil waliden. Wong sugih aja dume sugih ya. Anane wong sugih dadi sugih, anane wong melarat dadi sugih, anane wong bodoh dadi pinter, anane wong ora ketrima dadi wong ketrima. Kue itu gara-gara sapa-sapa nak, gara-gara ibumu sing jam siji wengi pada gelar sajadah, sing pada gelem donga tengah wengi pada gelem gelar sajadah, pada rila Senin Kemis dimendongak na anak-anak sing dadi bocah soleh-soleh. Anane gede merga saka cilik, anane duwe merga geming hati-hati, anane mulia merga pada gelem rekasa, terutama wong tua meriatini bocah-bocah. Cekel ridane wong tua, Ahmad matur karo bapak, pak kepripun pak. Ya wis ayu sowan karo kiaimu mangga, sowan teng pati kajen mbah yaimu tamakin. Mangka teng mutamakin mbah yaimu tamakin ngendika, niki Ahmad matur apa sing dadi bingunge pikir njaluk ridane ramane wong tua njaluk ridane kiai pripun Mbah Yai nopo kulo saged mboten dadi mantune Nalendra kon njaluke angel temen manuk gemek sing muni jam siji wengi sedangkan kulo ora duwe senter ora duwe wujude lentera ora duwe wujude Petromak lenggolet karo apa kiai kiai muta makin ngendika nah Ahmad nggih Yai ujar-ujarmu berarti Hapetiko njaluk manuk sing mabur-mabur kae. Lah nggih Kiai, kowe salah. Lho pripun Kiai? Tek takon ya nak, nggih. Kowe duwe anak, umpama kowe siki dadi wong sugih, nggih. Kowe dadi wong ningrat, nggih. Jabatanmu dhuwur, nggih. Pangkatmu dhuwur, nggih. Kowe duwe anak wadon ayu, nggih. Pinter, nggih. Taun-taunan dididik nang kowe, nggih. Didol maring wong lanang mung dijoli manuk gemek sing nang pasar. Kira-kira kowe rela apa ora? Nggih, mboten rela, Kiai. Kung kowe pe ora sing mbayang nang ora rela, apa maning Sultan Hapetiko sing nyatanya tanduwe anak wadon, jabatane dhuwur seorang sultan, seorang nalendro, anak wadon mung dijoli manuk gemek sing nang pasar. Nggih, Mbah Yai. Kowe mudeng apa ora? Dereng. Manuk gemek moni jam siji wengi mbok dikulit nang kayang apa? Manuk gemek moni jam siji wengi kowe manuk meriang. Manuk meriang.
Orang ana mau ni manuk jejeg kecuali manuke manuk meri meri yang iku saneba udu temenanan wujud manuk ora mulane batin muti uripaken aja mung tata lahir mutok tapi batin muti uripaken lah pripun kiai manuk gemek mau ni jam siji wengi manuk gemek kuwi barang sing degeg gemora remek. Iya, jadi ngesek neng jeneng ngendu anak wadon, bapak ya bapak kan tergantung bapak. Anak wadon kan anaknya bapak, anak wadon ke anaknya bapak. Masa oleh bapak mongko sing dadi wali nik, nik anaknya bapak ndarani. Jenengan anak lanang, niki bapak anak wadon. Mulane rata-rata anak wadon lulu temaring bapak, anak lanang lulu temaring ibu. Soale bahkan sampai jenengi bocah, cara Mbah Yai Khalwani berjan. Penjenengane dawuh jenengi bocah bayi lek pitung dina ayu hasina ismahu nama yang baik niku linjenengi apabila yang lahir adalah anak lanang cara kitab niku Mbah Khalwani nek bisa anak lanang ngikut nama depan nama huruf dari nama ibune anak lanang siapa jenenge ibune siapa Mariyati ya Marianto anak lanange gampangane kepada M gue gak anak lanang, anak-anak wadon, bapak, terserah anak bapak jenenge Juwanto, ya anak wadon Jumirah misalnya, contoh nih sampai mengko bocah meh akil balik dewasa arep dipriyatine sing baguse mriyatine anak wadon adalah bapak mriyatine anak lanang adalah ibu. Anak wadon gue anaknya bapak soalnya mengkong di sampai diaturkan sampai calon suami sing dadi wali nikah adalah seorang bapak mulane antara bayi tekan mengkong ngarepi bojo semuanya tanggungane bapak anak wadon sebelum diserahkan kepada calon suami gini apa nge? Kan betul gitu niki niku nek perkara anak lanang anak wadon jadi nek anak wadon ditembung nang wong lanang jenengan ngendi apa? Kena mas, wong sing ngelamar lebih dari dua, ora apa-apa, mana nyong kulitnya manuk peking, sing dikelepek terus jengking aja gue, manuk sing dikelepek terus jengking aja gue, enggini, ki berarti nopo? Sirinya adalah wa asirru kaulakum awijharu bihi innahu alimun bidatis sudur barang sing diagem ora maraih remek wujude kalimat tauhid la ilaha il la ilaha il manggana awalu kalamihi la ilaha illallah wa akhiru kalamihi la ilaha illallah takhalal jannah sapa ngucap temenanan la ilaha illallah direksa nganti akhir urip kulon jenengan takhalal jannah masyarakat kali salak masuk surga lewat pintu mana saja barokat cekelan miftahul jannah kuncine swarga la ilaha il la ilaha il Allahumma monggo kita buka malam hari ini dengan bacaan solawat karena bacaan solawat tadi setelah baca Quran ana walantunan solawat solawat itu adalah perintah Allah innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima salatum minallah wa alfasalam ala al-Mustafa syarifil maqam salamun kamiskil khitam alaikum uhaiba banaya kiram amutu wa ahya ala hubbikum wa dhulli ladaikum wa izi bikum
warohatu rohi roja kurbikum wa azmi wa qasdi ilaikum dawam wa rahatu rohi roja kurbikum wa azmi wa qasdi ilaikum dawam. Allahumma salli ala Muhammad. Okay. Kita selamat tak ambil dari kitab Durratul Fawaid karangan Bu Nyai Haja Ummi Sa'adah Meranggen ben kita keberkahan sang yaning para alim alimah para aulia para wali waline Allah. Allahumma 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 salli ala Muhammad ya Rabbi salli ala. Dan perlu diketahui mudune perintah Allah tentang maca solawat niku teng wulan Sya'ban, wulan Sadran, utawane wulan Ruwah. Cara kali salah apa? Ruwah, Sadran, Sya'ban, ngarepi wulan Ramadan. Gini apa gini? Ana pertanyaan, Mas Ulin? Ya. Kenapa wulan Sadran ana sing ngarani wulan Ruwah? Sebabe ruwah dari kata arwah. Wulan Sya'ban adalah wulan sing apik banget nggo ziarah kubur, tilik wong tua, baik wong tua masih hidup utawane sampun pejah, sampun sedo. Ngene apa nggih? Wong tua surip, gawekna sanang nang wong tua ya mertua aja bedak-bedakna. Mertua ya wong tua ya mertua. Orang nana mertua, anane wong tua. Orang nana mantu, mantu ya pada bayi anak kedewek. Mulane, wong tua anak telu, siji wong tua, kandrung. Nomor loro wong tua sing memberi ilmu guru-guru kita, para kiai kita. Nomor tiga wong tua sing memberikan anak wadone kepada kita. Dadi wong lanang, sapa? Mertua. Bagi yang sudah punya. Ini Pak Agus. Pak Agus pokoknya luar biasa. Nggih. Nggih. Langka mertua, mertua ya wong tuane dewek, mantu langka mantu, mantu ya anake dewek. Itulah kenang apa sampai kapanpun mantu ora kena bojo karo mertua. Oh, ayo ku ya Mas Iza. Itulah mulanya ada pertanyaan Mas Ulin, nyong takon saya kan NU berarti mazhabnya Imam Syafi'i. Iya. Nyong takon kenapa nyong dadi mantu nyenggol mertua ora batal tapi nyenggol bojo malah batal wudu kepriwe? Kan ana pertanyaan kaya niku anak-anak kita. Kenapa nyong dadi wong lanang nyenggol bojo kulit ketemu kulit malah batal wudune? Masa nyenggol mertua ora batal wudu anu kepriwe? Kaya kiye, Bro? Ana mahram. Ana bukan mahram. Ki ngaji karo simbol ben genah. Mahram. Kita kan nyebute muhrim. Muhrim itu artinya orang yang melakukan ihram itu muhrim. Wong sing lakoni ihram ibadah haji dan umroh muhrim. Lah nek mahram, sapa bae wong sing ora kena dinikah atau haram dinikah. Mahram berbagai macam sabab. Siji sabab keturunan. Mahram gara-gara nasab keturunan. Contoh mahram ulin ibu, adi wadon, mbekayu, ponakan, bibi. Nomor dua mahram gara-gara nopo? Perkawinan, gara-gara sepersusuan. Nah berarti bayi nunggal susun ibu. Bayi nunggal susun kena darani nunggal susun apabila bayi niku masih atau maksimal 2 tahun umure pun 5 kali susunan minimale. Kena darani bayi sepersusuan. Sing nomor telu sebab perkawinan. Anak bocah takon mas, anger nasab nyong mudeng ibu saya, adik saya, mbak yu saya, ponakan saya. Iya. Kemudian faktor sepersusuan wong sapa baik, sing nunggal susun dengan saya, nyusu kepada ibu saya. Iya. Sing nomor telu perkawinan, maksudnya apa Mas Ulin? Perkawinan maksudnya mahram wong sing ora kena dibojo gara-gara faktor perkawinan adalah mertua.
mertua mutlak mahrom, sampai kapanpun ora kena dibojo nang mantu, beda karo ipe. Ipe hukume mahrom sementara. Contoh ki bujang Cilacap. Contoh guys, ki ben mudeng. Kali salak anak perawan ayu banget. Aja berisik. Aja berisik. Amin. Amin. Itu neng amin. Lah, kie ibu-ibu. Anake loro. Ya, contoh ya, contoh ya, ki Bu Fatayat ki rongok nama Mas arep ngomong. Ki bujang. Ya bujang ting-ting, bujang tong-tong lah, terserah sampai anar ngarani apa. Ki bujang nembung Kang Cilacap ya. Nembung karo ibune set. Assalamualaikum Bu. Waalaikumsalam. Sepisan gula silaturahmi. Ya karo gawa molen Mbak melon. Karo molen karo mobil-mobile, mobil molen go ngecor kae. Karo gawa molen. Ya pokoknya kena go ya go nyogok lah cara-carane. Wong apa tute ya nyangking lah kaya ora patu temen ora nyangking. Ya paling ora ya gawa lah gula teh sejogan. Ya men karo nyogok maksudnya. Bu. Ya Mas. Kula niki sepisan silaturahim za kaping kali gede lupute dipangapunten za kaping telu kula niki kepengin ngibadah sing temenanan. Oke ya gue iza lantaran kula kepengin duwe garo minang kasigaraning nyawa. Oke ya gue Mas iya. Terus pripun nak? Lah kula wong terose wong kene jenengan duwe perawan loro ayu-ayu kabeh. Oke ya niku yang ana milih. Ibu nih ngomong milih, kenapa kon milih loro-loro nih dibojok walaupun ayu kabeh ora kena dibojok kabeh. Apa mbekayu nih? Apa adi nih? Milih. Dilalah pada-pada ayu nih. Sing mbekayu nih yang gede duur putih duur kayak sengget petek. Adi nih dilalah ya bunder cilik ireng tapi manis. Kayak kopi manis banget. Alhamdulillah. Mandan pahit. Kenapa Mas Ulin kopinya pahit? Ternyata manisnya ada di kamu. Ya. Kayak pangapunten Mbah Yai kayak ngajak karo bujang kayak ki pangapunten sangat izah. Wis ora apa-apa. Ya, niki contoh. Kulo nembung nang ibu niti persilakan Mas mangga arep ngibadah ya syukur melu seneng nggih milih yo nak milih loro-lorone dibocor ora kena kudu milih salah sijine apa mbekayune apa adine milih biunge ya ora apa-apa asalkan biunge randa dan anak-anaknya belum ada yang dinikah berarti mutlak masih ajnabiyah wong liya kabeh tapi kan ya masa karo ya ya dadine keracunan sesuka daluarsa. Loh, kalau tiga-tiganya anaknya belum ada yang dinikah, belum pernah ijab kabul, maka semuanya ajnabiyah wong liya kabeh ora apa-apa milih. Tapi kan bingung ya sadar diri lah nyung sing bojo Mas ajalah. Karo anakku penyu sura kepeng duwe anak nyung kepengin duwe putu. Kan kaya niku, nggih Bu, milih apa mbekayune, apa adine. Ternyata tok tulung fotone ayu-ayu kabeh. Temenan. Mulus kabeh kok kaya jambu tokal lah ayo temenan blondo bunder pun temenan milih oh ternyata nyong bingung istikharah karo jagong bar istikharah karo aduh ya Allah pripun ya aku bingung milih endi bocah loro kabeh dipeni siji kakang siji adi kabeh ayu gawe bingung atiku bingung pun milih diantara dua pilihan cah loro podo ayune yen sinawang kabeh nyenengake mestine ana bedane yen kon milih aku milih adine iya pak Gus ya milih adine
pilih adine bojo karo adine sedeng bapak kenyek seni kubil tu nikah hawa taswijah bil mahril mazkur halan saya terima nikahnya A binti B mas kawin seperangkat alat sarung cap gajah meriang sah sah uwes sah. Ketika kulis jajab kubul karo anak wadone maka ibune sudah mutlak menjadi mertua saya sampai kapanpun ibu mertua mahrum saya karena mertua langka mertua mertua ya wong tuane dewek gina panggi ke misalnya jenenge Siti mbekayu ini jenenge Soto umpaman ke ben mudeng maksudnya Soto mbekayu ini Soto nyong milih adine wis mbojo deng bojo kie bocah kie bocah kie bojo karo Siti deng kocapa dalam perjalanan ternyata pisah baik pegat urip utawane pegat mati ada kalimat naik ranjang biasane rata-rata naik pegate pegat mati pegat urip ya ora apa-apa tapi kan masa lorone dijajal kabeh biasane yang pakai kalimat turun naik ranjang turun ranjang ketika istrinya meninggal mbak kayune dibojo utawa adine istri dibojo ipe ipar ad kakak berarti mbak kayu ip ipar ini mahrom mahrom sementara bagi si ini dan inu ini ketika menikah dengan Siti maka sudah ini tidak boleh dinikah berduaan tapi suatu saat ini ada saatnya dinikah asalkan sudah tidak ada hubungan suami istri dengan yang ini dan ini nggih kalau ini mutlak ibu mertua sampai kapanpun oleh mantu tidak boleh dinikah mahrum secara mutlak tapi ipar mahrum sementara soalnya ada kalimat naik ranjang utawane turun ranjang mahrum faham nggih. Terus pertanyaannya adalah kenapa nyenggol bojo kok batal wudu nyenggol mertua ora batal wudu yang saya tanya niki kula matur mazhab Imam Syafi'i soalnya nanti Maliki beda lagi Hambali beda lagi nggih Mbah ya nggih kula matur mazhab Imam Syafi'i kita NU Mbah Hasyim Asy'ari mazhabnya Imam Syafi'i kita dari Imam Syafi'i sementing ngaja mazhab Bung Karno lah mazhab kok mazhab Bung Karno bahaya maning gue. Nggih, mulane kula matur siratal ladzi an'amta alaihim, gurune sing temenan ancara gurune kula dawuh, golek ta guru sing bening banyune resik jonggole. Kan kaya niku. Nah, barang kaya niku. Kenapa panyenggol bojo? Kula matur dalam tanda kutip mazhab Imam Syafi'i. Soalnya nanti kalau dipelajari tentang Imam Hambali beda lagi, Imam Maliki beda lagi, Imam Hanafi beda lagi. Lah kita matur mazhab Imam Syafi'i. Lah nyenggol bojo kulit ketemu kulit lanang wadon batal wudu. Kenapa? Bojo tetap dihukumi ajnabiyah orang lain soale boleh dinikah. Siapa bae sing kena dibojo atau potensi dinikah dihukumi bukan mahram. Lan siapa bae yang mutlak ndak boleh dinikah dihukumi mahram. Nyenggol mahram ora batal wudu, termasuk mantu nyenggol mertua. Kenapa sampai kapanpun mantu mertua ora kena bojo? Terus kenang apa lanang wadon bebojoan kok kesenggol ketemu kulit batal wudu karena suami istri walaupun sudah menikah tetap dihukumi ajnabi orang lain dihukumi bukan mahram. Kenapa bisane berdua? Karena bojo bebojoan. Berarti karena bisa bojo dihukumi bukan mahram. Gina panggih. Niki setitik ngaji perkara sejarah, ngaji perkara filsafat, ngaji perkara fikih ben yalon-alon muga-muga kulon jenengan saya pribadi di ngapura dosane kali Allah, kulon jeneng dilebur dosane kali Allah barokah seneng ngaji golet ilmu Allahumma. Allahumma ya Rabbal Alamin. Jadi niki perkara napa? Mahram dan muhrim. Mahram wong sing haram dinikah. Walaupun ana loro, ana mutlak, ana sementara. Kemudian nek bukan mahram berarti boleh atau potensi dinikah. Ibu ngendika soalnya bahas perkara bobojoan ki wulan besar, ki wulan sing apik nggo bojo.
tak tanglet kali Mbah Yai temenan. Wulan sing kaping nggo bojoke rong wulan. Siji wulan besar, loro wulan sadran. Wulan surang nggo bojo kena Mas, boleh. Kula sing matur. Wulan surang nggo bojo oli, ole. Sing ngomong sapa? Udin. Oli temenan ole, ning ora pantes. Lho, temenan boleh ning ora pantes, mbojo nang wulan sura boleh, boleh. Tidak ada yang mampu melarang nikah di bulan sura, siapapun tidak mampu melarang. Kenapa? Nikah ibadah, masa ngibadah dilarang? Larang. Ngibadah ganjarannya gede, masa mau ngibadah dilarang? Larang. Tapi kita punya etika, kita punya aturan. Kapan apike, kapan paling apike, kapan banget apike. Kan begitu. Bulan sura boleh buat menikah, ijab kabul? Boleh. Tapi wong Jawa rata-rata termasuk saya Karang Rena orang nganggo. Walaupun boleh, boleh. Mbah Kakung ya ora wani nglarang. Mbah sesepuh ora wani nglarang. Mbocok kerim bocok wong nyong ora melu mbiayani. Sing bludrek utang ya mung jenengan sing mikiri mung lunasi nyong ora melu lho. Nah, sik kan kaya niku cara bahasa kasare, tapi nyatane monggo, monggo. Cuma kan kita kudu ngerti dasar kenang apa sih piyayi Banyumas Cilacap rata-rata ngilari barang gawe, rata-rata ngilari nikah na bocah, ngilari bukan tidak boleh, ngilari berarti apa? Nek bisa aja. Bukan tanpa sebab, tapi wong Jawa piyayi Binangun, Banyumas, piyayi Kalisalak, Kebasen ngerti dasar. Dasare apa? Bulan sura adalah bulan berkabung, bulan sura adalah bulan duka Kanjeng Nabi, di mana gara-gara konflik politik ora rampung-rampung, putune Nabi tercinta yang namanya Sayyidina Husain di tempat yang namanya Karbala, maka peristiwa dikenal jenenge peristiwa Karbala, peristiwa berdarah yang menewaskan putu tercinta Nabi Sayyidina Husain gara-gara jagongan, gara-gara kursi, gara-gara pangkat, gara-gara jabatan, sampai orang menghalalkan segala cara, sampai cucu Nabi yang namanya Sayyidina Husain dan keluarganya dirampungi di tempat yang namanya Karbala. Peristiwa berdarah, peristiwa kelam, peristiwa berduka Kanjeng Nabi tanggal 10 Asyura, 10 Syura, 10 Muharram. Peristiwa berdarah, getih di mana-mana, balung berserakan. Piyayi Jawa wong kepasé nyekeli wulan sura, gawe bubur abang bubur putih, bubur abang lambangé getih, bubur putih lambangé balung. Ada buyut Nabi yang selamat dari peristiwa naas itu, namanya siapa? Namanya Sayyid Ali, gelarnya Zainal Abidin. Lare alit, tapi seketika dadi yatim, ditinggal bapak. Dadi yatim, kecekel wong Jawa wulan sura acarane nyantuni yatim piatu. Peristiwa berduka, peristiwa berkabung, wulan sura aja engko seneng-seneng. Nyuwun selamat karo Allah, acarane selamatan keluarga, selamatan desa atau pribadi lantaran tirakat apa 40 hari wiwit rong bulu besar rambung emang kok telung bulu sura petang bulu dina tirakat misal kan monggo. Duwe keyakinan piyambak, piyambak monggo wong intine pada nyun selamat karo Gusti Allah, perlindungan saking Gusti Allah. Allahumma amin. Nggih napa nggih? Nggih. Mumpung wulan besar, wulan Zulhijjah, wulan besar niki lare-lare muga-muga kita barokan dere-dere khataman khatmil Quran kula jenengan diparingi berkah kalian Allah lantaran barokai Ka'bah, lantaran barokai Ma'la, lantaran barokai Hajar Aswad, lantaran barokai Maqom, lantaran barokai Hijir Ismail, lantaran barokai Sofa Marwah, lan sapa nunggalane kita sedoyo pikantuk barokah saking Allah lantaran inna awwala baiti wudi'an linnasi lalladzi bibakkata mubarokah. Bangunan awal sing manggon nang muka bumi sing dicetak oleh Allah lantaran malaikat sudah ada sejak zaman Nabi Adam, wujude Ka'bah. Dadi Ka'bah bangunan atau rumah tertua nang alam dunia dibangun oleh malaikat cuma zaman Nabi Nuh alaihi salam banjir bandang remuk Ka'bah dipoles ulang oleh Nabiullah Ibrahim wa Ismail, diuri-uri oleh baginda Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma lare-lare ngaji niki luar biasa. Kita nderek-nderek menuntut ilmu. Mulane cara bahasa Kang Aran Soleh bagus atine,
krono mapan lagu toreko lan ma'rifate uga manjing rasane uga hakikat rasane poin ana loro kang aran soleh siji bagus atine loro krono mapan saring ilmune siji berarti bener manggone nang ati nang akal akale mateng atine mateng adab akhlak etika unggah-ungguh sopan santun al akhlak fauqal ilmi al adab fauqal ilmi akhlak adab di atas ilmu. Pinter kaya ngapa, hebat kaya ngapa, pinter pol, cerdas pol, ngalime pol, hebat pol, hebat pol, apa-apa pol, tapi wani karo wong tua ilmune aja arep-arep ilmune barokah. Api kaya ngapa, hebat kaya ngapa, pinter pol, ngalime pol, sektine pol, unggang gue, ya Allah pinter hebate cerdas pol, tapi wani karo guru aja arep-arep ilmune barokah. Gina panggi etika, unggah ungguh, tata krama, subasita, al akhlak fauqal ilmi. Walaupun ilmu penting, penting banget, apa-apa butuh ilmu. Ketika tangan di ilmu ini lantaran ganjaran, tangan di ilmu ini dunia nututi, tangan di ilmu ini dokter gak bayarannya gede, tangan di ilmu ini montir bayarannya gede, tangan di ilmu ini tukang sound system, tangan di ilmu ini tulanan monitor, tangan di ilmu ini tulanan kamera, tangan di ilmu ini tulanan organ. Ketika tangan di ilmu ini mendatangkan rezeki saking Gusti Allah, lesan di ilmu ini, tangan di ilmu ini, lesan di ilmu ini, lare-lare wis ngaji, lesan diparingi ilmu, ben kaya Romo Kiai Haji Muammar ZA. Arab dadi dalang ya kena, arab dadi kori ya kena, kori ah ya monggo latihan kiro ngina nge temenan, terserah nadanya apa, ros oke, bayati oke, nahawan oke, jiharkah oke, monggo seneng apa. Lah kulo belajar suara wayang gede kaya Werkudara asale gara-gara belajar latihan lomba adan Pak Kiai, belajar Quran, belajar tilawah, belajar murotal, asal ini ku nembe ku lo masuk tang dunia pewayangan, mulane ku lo suarane rada-rada gede. Iyo Werkudara, iyo Bratasena, iyo Gajah Sena. Loh. Iyo Sena Caraka, iyo Pandhu Putra, iyo Pedhot Pujagiri. Wah, sing gede pangapurane lawan aku wong anom. Wong anom kang ora iso tata basa nyembah bekti lawan wong tuwa Kanjeng Ibu. Wah. Baladewa kakangku. Mbah Kino. Baladewa kakangku. Ilah dalah. Ya jagat Dewa Panara, ya jagat Pramudita, yai, yai Bratasena, yai. Wah, iya. Monggo. Ada di dalang terserah, tapi dalang sing seneng ngaji. Allahumma. Koyon jeng Sunan kali. That is okay. Esok-esok karo ngopi karo suluk utawa wong nawayang mbah-mbah kakung karo medang kelapa, medang kelapa, medang kopi. Suluke senenge apa? Esok-esok ya karo ndelok krungu manuk emprit padha muni ana apa? Jago keluruk rame kapiarsi kan ngaten. Lawa kalong samyo luru pandelikan ceri kawenangan semune beng wetan sulak ipun mertandan yen wis bangune enjing rembulan wis gumlewang saing sakileneng gunung-gunung
ing pratesan wiwit obah ing ang samyo nyambut karyaning nagri ing ang ing ilatala popo kulap aku ngelih popo aku kepengin mangan. Ngelegin dalang darane pengen mangan temenan. Wis mikir mangan karo jangan gori. Aku kepengin mangan. Kaki, aku kepengin mangan bobo, kepengin mangan ning aku mau mangan woing dami. Aku mau ngokop banyu ning kali. Oh oh oh, aku kepengin meledak balunge menungso, kepengin gagelak daginge menungso. Oh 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 oh, kaki Bathara Kala. Inggi bobo. Kowe kena tek paringi pepangananmu sing dadi pangan bocah pangan ning Bathara Kala. Inggih. Ning mapane ora ning kayangan. Mapan ning pundi, Kang Bobo? Kaki. Inggih. Mapane ning alam padang. Sopo? Ora kabeh-kabeh bocah dadi pangan ning Bathara Kala, mung pira-pira sing dadi pangan ning Bathara Kala. Sopo wae, Bobo? Angka siji, Kaki. Inggih. Angka siji ana wong jejodhoan diparing anak lanang mung siji iku dadi panganing Bathara Kala kang jeneng bocah Ontang-anting. Ontang-anting tambah maning kaping pindho jejodhoan paring anak wadon siji langkah tunggale arane bocah Unting-unting. Kaya ngono bobo. Inggih tambah malih tambah tambah tambah. Kaki. Inggih. Ana wong jejodhoan diparing anak lanang loro, lanang kabeh jenenge Uger-Uger Lawang. Uger-Uger Lawang. Yen to loro lanang kabeh derani wadon kabeh derani bocah kembang sepasang. Mekaten bobo, anak lanang loro kabeh, loro lanang kabeh diarani bocah Uger-Uger Lawang, anak loro wadon kabeh kembang sepasang, iku dadi panganing gulo. Inggih tambah malih tambah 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 kopine bobo. Alhamdulillah, iki ceritane kan mesin cara anak solar yo, solar. Alhamdulillah. Kopi ora, iki jenenge kopi Bali. Bali ngumah. Kopi Bali, semua kopi sudah saya rasakan temenan. Kopi luwa, kopi Lampung, Arabika, Turabika, kopi Lampung, kopi Bali, tapi satu yang belum pernah saya cicipi, poki bikinan istri. Iya. Yeah. Amin. Hah? Amin, amin. Amin. Biasane dongane wong gunung mandi banget. Allahumma, soale wong gune niku seneng ngaji, seneng tirakat. Allahumma, temenan. Alhamdulillah. Tambah maning bobo, tambah kaki, tambah anak lanang sembarep lanang adine wadon, barepe lanang adine wadon. Iku bocah kedana gedini, kedana gedini. Yen to loro barepe wadon adine lanang, iku jenenge bocah gedini kedana, bocah gedini kedono. Iyo kaki, ngaten bobo. Yo lan akeh liyo liyane sing dadi pepangananmu Bathara Kala. Inggih bobo nyun pamit gelarane alam padang. Lesan kulo belajar suara wayang, belajar suluk asale dari Romo Yai Sirojul Munir waktu itu, belajar latihan adzan, murotal. Kan ngeresembayang kan murotal. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Dan seterusnya. Ngeringi mami kanggo katus suara-suara nopo tartil nopo sing suara-suara katus Romo Yai Muammar ya kesuwen nggo ning imami. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Makmume sing ora betah.
Bismillahirrahmanirrahim. Ngimami nganggo model kaya niku temenan. Bubar gasik. Temenan pramila mangga ilmu, kita nuntut ilmu, akhlaknya mantep, ilmunya dikejar. Allahumma. Ilmu ada dua. Satu ilmu dirosah, nomor dua ilmu wirosah. Bedanya apa Mas Ulin? Nomor satu ilmu dirosah. Ilmu dirosah itu ilmunya saya, ilmunya anak-anak kita. Ngedepeng teng kitab, ngedepeng teng Quran, ngedepeng teng jilid 1-6, ngedepeng diajar kali ustadz-ustadzah, diajar kali rama kiai. Mbah Yai ngendika kita mendengarkan, menyimak seksama, dipraktekna, itu namanya ilmu dirosah. Bisa nih kita anak, bisa nih kita duwe, mergane pada gelem merkasa. Kon jare mega apa miki? Praktis, jagonge nglemprak bokonge. Ngati-ati lho, bukan orang-orang mlebu katrok. Loh tirakat niki ndarane apa sih? Niki tirakat kula jenengan tirakat. Wong enak-enak bareng isa, enak-enak pada nyeklekna kipas angin, karo nata bantal, nang isor kae mester karo anyes-anyes karo nyetel remote nonton TV, film Ikatan Cinta. Kok betah-betahe pada munggah gunung perlu nih pada mangkat ngaji, nek ora tirakat ora mungkin. Niki ngaji tirakat. Riyadhah Priyatin. Gina panggi, enak-enak turu mangkat ngaji, enak-enak turu pada arif-arif kayak kia, enak-enak enak-enak turu nonton TV, kipas angin kelekaran ngarep TV, pada rekasa munggah gunung. Niki ganjaran ini gede banget. Allahumma ngilmu dirosah. Mulane ndere guru-guru kita, ulama-ulama kita. Laulamu Rabbi lama arofna Rabbi, laulal ulama lama arofnal ambiya. Teling-eling, laulamu Rabbi nek oranana para murabbi ruhina kiai kita, lama arofna Rabbi kulon jenengan ora bakal kenal karo Allah. Laulal ulama nek oranana ulama kulon jenengan, lama arofnal ambiya ora bakal kenal karo Kanjeng Nabi. Berarti kita duwe ilmu gara-gara saking napa ridane guru-guru kulon jenengan. Niki namanya ilmu dirosah. Nomor dua ilmu wirosah. Wirosah niku napa? Warisan al ulama warosatul ambiya. Tapi orang-orang yang terkenal ilmu warisan, contohnya Imam Ghazali, tetap tidak melewati ilmu dirosah. Imam Ghazali ngaji kepada Imam Haromen. Imam Syafi'i ngaji kepada Imam Malik bin Anas. Loh, sedaya orang-orang piyai agung sing terkenal ulama-ulama ahli wirosah, tetap dikedepankan ilmu dirosah. Kenapa orang simsalabim abrakadabra? Oh, tenanan. Gak bahaya tak? Gak bahaya ta? Tenang saja, langkah barang bahaya asalkan kita punya dekengan. Dekengannya siapa Mas? Dekengannya langsung pusat siapa? Gusti Allah. Caranya bagaimana? Sedurung sholat subuh lakonono sholat qobliyah subuh dua rakaat. Rakaat pertama setelah Fatihah yang dibaca adalah Alam Nasrah. Rakaat kedua setelah Fatihah yang dibaca adalah Alam Taro. Gini bagi? Ini ku dekengan saking Gusti. Nek ana wong takon gak bahaya tak, langkah barang bahaya. Kenapa? Kita punya dekengan. Sapa dekenganmu? Langsung pusat Gusti Allahumma. Dadi sedurung salat subuh kulon jenengan salat qobliyah subuh dua rakaat sebelum salat subuh sedurunge namanya salat qobliyah sembahyang sunnah subuh qobliyatan lillahi taala sing diwaca dua rakaat. Rakaat pertama setelah Fatihah yang dibaca adalah Alam Nasrah laqasad wa wada'na 'anka wis alladhi anqadha wa rafa'na laka dzik fa innamal 'uzri yus innamal 'uzri yus fa idza farada fansub wa ila rabbika. Rakaat kedua setelah Fatihah yang dibaca alam taro kaifa fa'ala rabbuka bi asha alam yaj'al kaidahum fi. Sing hafal maju alam taro ayolah ini rosah. Ayo, sapa? Ayo roso beti-beti karo Om Beko ngene. Alam taro ayo na, sapa na apal? Mbak yang depan, wis. Ayo, kamu? Ayo, sapa jenenge? Dila. Bila-bila sini.
Sini Bil, sini karo Om sini. Bil, sini Bil. Ini ora apa-apa karo Om, Om Ulin ya. Ya, Om pengin krungu niki santri Al-Istiqomah. Ben kita didekengi sama Allah, maka sebelum kita sholat subuh dua rakaat sembahyang wajib niku, nopo sholat sunnah qobliyah subuh dua rakaat. Rakaat pertama yang dibaca setelah Fatihah adalah alam nasroh. Alam nasroh apa alam taro dulu? Alam nasroh nggih? Apa alam taro? Apa kelingane mung taro-tarone trok? Maring Alfamart tuku taro karepe. Nggih, alam taro nggih. Nggih, coba kula matur bismillahirrahmanirrahim. Monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al qaidahum fi tadlil wa arsala 'alaihim tayran ababil tarmihim bi hijratin min sijil faj'alahum ka'asfim ma'qul. Surah yang kedua alam nasrah apal nggih atau yang satu lagi sapa? Sini mereka dulu, bila di sini dulu Bil. Pengurung disangoni aja jagung dingin. Pengurung disangoni jagung. Mereka, nih siapa-siapa yang cowok masuk kalah karo cewek ya. Alam nasrah, iki besok iki siapa iki jejer Agung, Gung calon DPR ini kan nih. Ini Gung, Mas Agung. Tri Agung, Tri Telu Agung gede. Berarti gede nana telu ya. Ya Gung, ya Mas Gung, Gung Mas Gung. Masa kalah alam nasrah. Nggih. Ayo jangan malu-malu. Ayo. Ngene munggah. Masa kalah karo Bila. Sini sini. Ayo. Atau dari depan siapa? Bil, tunjuk sapa? Sapa Bil? Sapa ditunjuk kira-kira sapa ditunjuk? Nini Mariatun Rosah. Ini. Nah, iyalah. Ya ayo tepuk tangan dulu. Nggih. Alam nasrah. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nasrah laka sadrak wa wada'na 'anka wisrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Fa idza faraghta fansab wa ila rabbika farhab. Tepuk tangan. Satu apa seket? Satu. Mari. Satu. Alim dulu, Allahumma sholli ala Muhammad. Solehah nggih. Besok dadi Bupati Banyumas nggih. Ora apa-apa bupati ini wadon. Tenang saja subhanul yaum rijalul ghad. Anak-anak hari ini adalah pemimpin masa yang akan datang. Temenan. Ana sing dadi Menteri Agama. Senajan kon maju ora gelem. Malu-malu ora apa-apa. Sing penting jangan malu maluin. Ana sing dadi menteri ekonomi kabeh, tapi aja kelalen ana sing dadi bunyai, ana sing dadi pak kiai. Allahumma ben generasi ulama-ulama ora bakal pedot. Allahumma amin. Enggak bahaya ta jawabane? Ora bahaya karena kita punya dekengan sapa Gusti Allah. Satu ilmu dirosa, nomor dua ilmu wirosah. Orang-orang yang mendapatkan ilmu wirosah tetap tidak melewati faktor ilmu dirosah. Jadi kita jangan ngimpi nyong orang ngaji nyong langsung kepengen ilmu wirosah langsung dari Allah, tidak bisa. Tetap melewati napa siratal ladzina an'amta alaihim, yaitu jalannya orang-orang yang telah engkau Allah beri nikmat, berarti guru-guru kita, kiai-kiai kita. Lah niki barokah kita ngaji, kita ngerti perkara ilmu, ngerti perkara agama, muga-muga niki dadi barokah teng kali salak terutama teng semingkir. Allahumma nadanya bayati mas, nadanya bayati, kita belajar nada ben setelah kita ngaji Quran bersama Ramadhiyah Tohirin Ramadhiyah Mitahul
khairi, kita nderek-nderek ngerti bacaan yang tepat, kemudian pakai nada yang indah. Allahumma Allahumma shalli ala Muhammad sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Sing kompak, sing bareng yuk nak. Ya Taiba, ya Taiba, ya Dawal Ayyana, Isyakana Niki ada surat cinta. Untuk kepentingan bersama, berarti kita dilatih kon senang sodako asahi koribun minallah ba'idun minanar. Wong sing dermawan perkara Allah adus sekang geni neraka, tapi wong sing bakhil al bakhil koribun minanar ba'idun minallah ba'idun minanas. Wong sing bakhil, wong sing betitil, wong sing pelit, wong sing betitil, wong sing bakhil, wong sing kumet. Wong sing apa? Kumet. Al-bakhil, al-bakhilu qaribun minanar. Wong sing bakhil medit perkara geni neraka. Allahumma. Iya. Berarti kita dilatih belajar dermawan, al-yaddul 'ulya khairun min yaddis sufla. Pripun Bu Maisaro? Nggih, nggih. Oh, sampun wau. Oh, sampun wau. Cekap. Oh, kaya niku. Cekapan, itu? Nggih. Cekap? Oh, kaya niku. Kukul sing derek. Jare nyong sing urung ngene. Nggih. Onze, nggih. Monggo menawi badhe muter monggo mboten nggih mboten terus sampun mboten napa-napa. Muga-muga sing penting muga-muga dilatih al-yaddul 'ulya khairun min yaddis sufla. Tangan di atas luwih apik ketimbang tangan di bawah. Maksude kita belajar mental, jadi mental seorang pemberi, wong sing dermawan. Allahumma, bukan kita menghina yang menerima mboten, bukan kita merendahkan yang menerima mboten, tapi kita belajar mental, mentale suka pemberi, mentale seneng dono weweh, mentale seneng aweh. Allahumma. Amin. Sareng Mas monggo anak-anak kita di tapikal istiqomah. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya Taiba Rasulullah salam salamun alaik ya Rabbi asha niwa daraji ibadati rabbal alamin ya uhailal juwa ya Rasulullah salamun alaik Allah Allah ya Rabbi asha wa raji akbataya ji uratan alami Allah Allah ya uhailal juhi wa karena soleh bagus atine karena mapan saring ilmune laku torekot lan nama arifate uga hakekot manjing
uripe ayem rumangsa aman gunungi rasa tanda yen iman sabar narimo ya Rasulullah salamun alaih salamun alaih ya Rabbi asari wa karoji al-fatihi ya jiru alami Allah Allah ya uhaila judi wa karobi Assalamualaikum Muhammad sallallahu alaihi nadanya bayati qalbi bi hubbika mughram ya mustafa al mukarram ya rasulullah Salli wa salim daiman al-ahmada wala ali wala ashabi man qad wa ala wala ali ashabi man qad wa ala sa'duna fi dunia sakit Qamarun apal Qamarun Qamarun sintana Nabi Qamarun Wajabil nadanya go murotal saya imami anak-anak suatu saat nanti ketika ngimami tang masjid yuna imam akil balik imam siap wis ngalim pintar calon imam istiqlal Allahumma wis ndarani kutu minimal aja Nur Sulaiman minimal nih kayak minimal tang alun-alun Banyumas ya minimal tang masjid il istiqomah paling ora ya latihan nggih nadanya jadi di rongonan niku Nini Mariatun seneng nguling rongokna jadi betah jadi apa betah mukarep dawa ora masalah wong nyatane suarane apik anak-anak tadi bismillahirrahmanirrahim Nini Mariatun karo gede-gede kapan jadi mantune nyongke bocah kan kaya niku umpama nggih bocah Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin nadanya bayati suratan yang lain Qul man dhalladhi ya'simukum minallahi in arada bikum su'an aw arada bikum rahmah wala yajiduna lahum min dunillahi waliyan wala nasira Allahu Akbar nadanya bayati niki bayati atau pengin yang nada yang lain masulin apa ros iya nada ros lebih gampang di langit ada matahari niki nada ros nanone salatullah Salamullah ala Taha Rasulillah Salatullah Salamullah ala Yaa
datang majelis istiqomah, nada ros, hebat. Jadi sepaket tarhim ya pada nadane, kang tarhim tekan adan tekan solawatan tekan nada ngimami melu sama orang apa sepaket nadanya ros tarhim. Assalatu wassalamu alaik ya imam al mujahidin. Tarhim melebu adzan. Hayya 'alas shalah. Rambung adzan garis shalawatan. Shalatullah tadi ngimamin ada yang sama ora bapak. Bismillahirrahmanirrahim. Ada yang sama. Wa minal laili fatayajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Allahu akbar. Masuk nek bingung nada takon karo tukang orjen. Kuda yang mana? Kuda yang mana Tuhan senangi? Kuda yang putih, kuda yang putih berambut pirang. Duda yang mana? Duda yang mana Nini Mariatun senangi dia? Duda yang putih, duda yang putih sikile polang. Nadanya maksudnya kula matur nada. Wis, niki nada nggo anak-anak santri begini yo. Qada an saha li abi wa rabbat bi uzaniha ummi wa arshadani ustad wal المعلمي كلام قديم لا يملو سماه نيني جايتو نابلا ورا تنزع عن قولي وفعلي ونياتي به أشتفي منكو لذا ونور دليل لقلبي عين دجلي وحيراتي اللهم صل على محمد pun kula matur barokah iyyaka na'budu baru wa iyyaka nasta'in. Maka resep kita nyuwun karo Allah ud'uni astajib lakum, donga bakal dijabah syarate ana syarate nglakoni Fatihah kalimate iyyaka na'budu nembe wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu ya Allah kula nyembah nembe nyuwun. Tapi nek masyarakat kali ontong, masyarakat semingkir, masyarakat kali salah kok lendonga Fatihah kewalik. Iya karena setangin wa iya karena butuh. Ya Allah, kula nyuwun niki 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 niki. Kok nek keturutan nyuwun nembe gelem nyembah. Kan berarti iya karena setangin wa iya karena butuh. Njalung ning nembe gelem nyembah. Nek kaya niku hasil mboten waladhalin tapi lam alif ilang dadine waddalina wong-wong sing sesat naudzubillahi min. Mulane mari kita nyuwun karo Allah Rabbi habli minas salihin lantaran iya kana butuh nyembah disit sujud disit
nembe kita nyuwun karo Allah, Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama. Ibu ndonga, Rabbi habli minasalihin, duh Gusti Allah paring ono kula dzuriya sing saleh salihah. Allahumma Allahumma alamate anak soleh iku bapak tane mu'min anut ing syariat kang dihinli. Ora apa-apa, tapi kan kula waktune dibagi-bagi acarane niki pun kula seneng niki setengah siji sepadan melek niki. Kula matur wong kepengin sukses betah melek. Wong nek kepengin sukses aja seneng turu. Nggih. Niki nyatane anak-anak pada si melolor mripate. Mereka kata pada ngledor ora apa-apa, pada mangan ngaji ora masalah, niki tempat barokah majelis ilmu. Mending turu nang kene daripada nanggon turu nggon remian bangsane kan. Mending turu nanggon kaya ki bocah-bocah ya krungu selawatan. Bocah sing turu mung jasade, ruhnya hidup, kupinge krungu, jiwane urip. Saya matur, bocah turu sing turu mung awake tok, tapi ruhnya selalu ada, ruhnya selalu hidup dan mendengarkan. Mulane kula dingendikane diaturaken, nak besok nek kowe ngandani bojo, ngandani anak, siji nalikane seneng. Nomor loro nalikane bubu. Dadi bojo nalikane turu ki, Pak. Bojo cerewet kaya ngapa? Ngorok kaya ngapa? Kowe jare guru kula kon ditongani ketika tidur sirai dilus-lus. Kira-kira gerget ya sisan karo bataku kene iki. Karo bataku difatihai. Jo bojo, bojoku sayang, sing manut karo wong lanang aja cerewet, aja kaya radio bodol. Wah, nggih napa nggih? Nggih. Kula ning ngaji niku dangu pramila wong kula matur niki labu ya delalah radindalu, tur niki sampun setengah setunggal. Diniati priatin, diniati melek tengah wengi, muga-muga barokah. Sarang donga, bismillahirrahmanirrahim. Monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Mursid, men-men kaya Pak Guru. Ya. Ki larang kacamata lho. 16.500. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma katra kitri sugih sapi sugih pari Allahumma katra kitri sugih bebek sugih meri Allahumma ubat bisa nyandang bisa liwat Allahumma ubat muko diparingi selamat satu jagat. Rabbana atina fit dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar walhamdulillahirabbil alamin. Aturan pembawa acara ingkang mimpin donga Mbah Yai Miftahul Khair, nggih. Romo Yai Mbah Yai kula suwun kanthi hormat, takzim kula, taat kula kali paduka Mbah Yai kula suwun kanthi hormat. Pinarak menika sasana kita ndonga sareng kali Mbah Yai Haji Miftahul Khair, muga-muga barokah. Allahumma sallallahu ala Muhammad sallallahu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Rabbana atina fid dunya hasanah. Amin. Wa fil akhirati hasanah. Amin. Wa qina adzabannar. Amin. Rabbana innana sami'na. Amin. Munadi yaunatil iman. Amin. An aminu bi rabbikum wa amanna. Amin. Rabbana fir lana. Amin. Dhunubana. Amin. Wa qafir ana sayyatina wa tawaffana ma'al abrar. Amin. Rabbana atina ala rusulika wa la tuhsina yawmal qiyamah. Amin. Innaka la tuhliful mi'ad. Amin. Rabbana zulamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbi ij'alni muqimash sholati wa min dhurriyyati. Rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana wa ajilhum jannati dahum wa man sholaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim innaka antal azizul hakim. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alal muttaqina imama. Rabbi hab li min salihin. Amin. Rabbi habli minas salihin. Amin. Rabbi habli minas salihin. Amin. Rabbana fil lana sabaquna bil iman. Amin. Wa la taj'al fi qulubina. Amin. Illa lil ladzina amanu. Amin. Rabbana innaka rafur rahim. Amin. Allahumma fir lil mu'minin. Amin. Wal mu'minat. Amin. Wal muslimin wal muslimat. Amin. Al ahya'i minhum wal amwat. Amin. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun ngersanipun Rama Yai Haji Miftahul Khair lan sedaya para kiai Rama Yai Waris Ridhohirin kan tansah kula hormati sedaya para alim para kiai kepareng sumrawuh wonten kali salak muga-muga berkah. Allahumma amin. Allahumma tur nuwun wallahul muwaffiq ila aqwamid dzalik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alamat anak soleh ing gumpapan.